Ya ora nalo sithik. Anu malah ngono. Tapi kan tak ngarep. Ngomong sak ora guna Tak kok ngarep wae. Waduh. Ngarep wae. Mana ngundho. Dok sik lah, do buah pindira ngono. Gawe engko. Ayo piye ngene. Malah apa do buah pindira malah. Paling kono tenda kok ngendi? Sebelah Mario tadi kemana. Paling punya daerah. Perapatan. Demo aku ora tau melu ngikuti. Ya masuk umpamane pun gawe lho. Ya durung ono alternatif. Alternatif sing ditawarno. Wes sampeyan kidul gawe. Kok kene lha dadi kene iso melu delok. Ora kok gonku, dadi iso. Ya alternatifnya mau karepe nek kena. Ngene ae nek kono gawe enak usah. Kene ada jadi sentor. Padha aku sih. Aja ada Ketok esuk koyo piye ngono. gendenan. Utawa sesuk tahun ngarep lagi. Ini rencana ora gawe. Dadi dia nang gawe tek sing berhenti ta gile. Iku mau isu Beb. Yang pertama kan pas aku jalan ke Santi mau isu-isu. Soalnya kalau pas waktu itu krungu diomongi uplok disodok karo Pak Bai. Urung ono omongan liya. Sadere ngomongan iki, sadere guna. Cocok Bro Bai. Padha-padha ngono gawe dhewe gendong artine. Sing Bai muni ngono. Terus ada inisiatif iku mau ning ketika dirapatno nang ngene RT, iki musisi dan dompol kita pulau. Pas dirapatno ngono ternyata dari yo UFA dan lain sebagainya iku ora gelem nek nggih dhewe. Nek iso gawe mosok sik koyo piye ngono. Ya, cuman nek gabung iki aku pesimis tahun tempat. Kondisi Yo. Pak. Tanya tempat sing anu. Aku pesimisnya di tempat. Ya. Malah kok ngene lho, tempat dadi perkara akhirnya terus apa dembok bayar bener-bener malah ndak kono mandok kene. Nek aku anu semene ae malah mundur kan mesti ngono sih. Lah ketika aku iso backing pendanaan iku oke lah aku menurutku. Soalnya intinya nek dana nek iso backing dana sing asale misale di triliani karo jambu kok wis nutup. Ya ora masalah apa ya. Ya. Ngene ae, wis ngene ae, iki cara aku yo. Iki kudu ngomong yo. Iki wong jenenge ngomong kosong. Iya. Dana yang terbaik arti mana yang cilik ikut. Aja kayak apa usul. Oke. Mana Mas? Iku Mas semangat jual kakean kok. Ya Kakean. Dana yang mana yang terbanyak? Yang maaf sampai kene untuk 5 juta. Kono kok ora sah. Kono 8 juta kita ikut aja. Kene akeh, kono aja pengen protes ki. Isuman ndek kene cuma dhek melu gabung tok. Ngono Mas. Anut aturan iki. Nah, era. Kecuali nek Iku masuk ra? kecuali nek para loro di pihak loro. Sik ta. Biar ora piye maksudmu? Nek misale Sama-sama lho, Bang. nek misale padha adil, di tengah kan di pihak loro kan sih. Sama-sama. 5 10 10. Nah iya, iku lho. Iku ora iso iku pun kejadian nanti di lokasi habis kan. Nanti bener. Ngene ae. Kita ikut. Opo ora sing Nek gabung oke kita ladeni, tapi yang terbaik mana? Ya sithik ikut aturan yang banyak. Aku usul pun malah apik. Nek kula malah mboten ngoten apa. Kula niku malah ngene. Saya tak sampe orang ndek barang yo ngene. Iku dhisik tahun dhisik iku ora masalah RT. ora masalah. Mesti Gengjang. Kegiatan itu bukan dari RT. Aslinya itu kegiatan itu gersang-gersange wong dono kene. Jagong ngomong-ngomong Akhirnya, iki. terus aku disodok, ngoten lho cerita. Aku wis didit semene. Iki apik gawe carane yo kula nuwun ring aku intirane ngono. berarti kan tapi kan akhirnya melayu RT kan. Kalau dilontar kula Yo nuwun. 2 RT sing kono RT kono jadi parani. Lah, wong sing ndok nggon kene itu kan terbagi di 2 RT, bahkan 3. RT kono, RT kene. Ayo ke rumah kono Ayo. ke rumah tok. Bisa semene iki. Kuat. Ono rumah tok. RT kono ono liya-liya. Tapi kan tak omongno sih, ono iki rumah, ono RT kono. Kita semene kan cair awis lho. Ono, ketemu nang. Iya. Coba Itu ceritanya. Rumah. Itu kan ada motoran sepatu sih itu sih. Tapi aku malah aku ya seneng nek malah apik ini lho, RT sini ada nomor do melu-melu tapi mah ndak ada dana. Mangkane yo aku ora pacen juga mleketer tuku-tuku iku ya bojone sapa Pak Idris.
ngosek sing ngenangi ngene. Sopo kayak gua wis wetri. Nah, kalau ada kayak ngosek ngono juga kayak orkes tenan. Itu wis ditanggap lu nek sing ngosek ya ora macem. Ini ku mas seneng ya. Faija barang melu wae. Ha iya. Oh, bojone kangkone sing ngosek kok iso. Tapi tetep pakai precision tak akoni wis wetri Tapi ngono. kan juara kebun satu nomor 1. Kayak itu ngarep sekolahan. Magicom ngono. Ora tak lagi. Wis dodol iki lho. Oh, selalu juga. Lho joget ya lho, juara joget iki. Ora susah saya tak ngomong ora joget pas gabus iku lho kene sik. Oh, nganu. Bojone Wis Pak wetri Idris. sih. Jene Pak Idris. Utang ndi wis wetri. Wah, oh pengalaman iku nek ini teman-teman iki ngosek orkes. Karena kemarin teman-teman di orkes. Iki ra gado. Di syuting kae kok aku. Betul kok no YouTube ra. Wis kok bayaran ngomong ae ngono. Kacau. Aku tangan itu. Nah, ya malah kesiar Kacau ya siar nanti. Kacau. Ya, lah iku menawa usul. Masalah apa? Ya jadi maaf ya jadi anunya karena tempatnya itu. Nah, itu tak liane ora masalah tempatnya itu. Bolak-balik sudah masalah kok. Kok sama ini. Waduh, orang mana dok?